pitik. Kok wong Jawa ki ingkang terus Bu ki cocok Bu. Gaweane kok Ora blenger kok. Ingkang Bu. Walah. dino iwak pitik. Karo Bu jatahe samblok Bu. Kade blenger apa piye ya? Tak imben-imben. Kalau ning kresek kalau arek tum. Ya yo lah. Lah gas apa sing jaluk gas darene. Walah. Darene iki lho merapat. Jek mangani Pak kok. Yo Bu sing pengen rene ya Bu ya. Ngene iki pokoke lakone. Jadah iwak. Jadah iwak. Penggaweane man ngono kuwi. Iki anu terio. Lek lek sangane lek. Endi Mas endok emang lek. Enak sih. Kok kerasa Endi ya Mam? Kresek Buka ya aku sing buka ya. kresek ngono kok lho lho. Iki ning ngarepe dekne. Ah ya. Sing ketok citro. Isine saloke iki lho ning kene. Isine Akeh ngene. ini lah. Padahal pitik enom ya, Bu. Heeh. Kurang Gak mateng. Mateng. Tak dangi. Ora mateng tenan. Wong tak dang. Ora abang. Heeh. nang ketana kok mateng. Malahan engko Kuwi gun. ya. Dan ungkep. Dandeng darah kowe pengen takdir ora. Benda panas. Benda selamat guru-gurunya tuh. Boleh selamat kok. Aku jek ombe jek. Nduk. Selamat akeh. Sama kedua sama tuh kulo Mangan nduk, mangan.